Aku sing tuwa sing akeh lupute ya. Apane aku tak lanang ya toh, mergo wanita itu selalu benar. Mungkin harus sing aku ya. Kok malah iki bapak anak kok. Anak kok. Kok ngono? Sikut ngono. Bapak. Apa, Nduk? Bapak kan pernah salah sama aku. Iya. Jadi Bapak harusnya minta maaf sama aku. Iya. Kan aku udah pernah salah. Oh iya. Cuk. Sini sumpung di sini. Hei. Bapak Jen. Gak asik. Iya. Wes salih bapake wes sungkem wes. Loh kok gak dicium? Lho kok Ware sing nyung tangan iki. Nah. Ginarabak Badaya yuwarna nira Yuwang suksma mangadi luwih payungana marang panjenengan ingsun ingkang angka sepisan ora lirwa ngaturake rasa puja lan puji syukur kunjuk marang purbaning Gusti ingkang maha welas kang sarta asih awit ya mung panjenengane kang wis paring keslametan lan karaharjan tumrap para umat kang sumebar aning jagat raya utamane marang para warga gung ing negara Ngamarta. Yayi Werkudara mbarep kakangku Hanapa. Adiku kembar, kula wonten dawuh Kaka Prabu, Sawetara padha dikepenakne anggonmu padha lungguh yodi. Awit pun kakang durung bisa wawan pangandikan kanthi pratitis kelawan siadi jaragan kelungguhan sak mengko negara Ngamarta kerawuhan tamu agung pepundhenmu ya pepundhenku saka negara Mandura dalasan para pini sepuh saka negara Ngastina. Yo
Sasana saha wanci tak aturke marep kakangku anggone manembromo marang rawuhe pepunden lan para pinisepuh. Matur nuwun Dimas. Duh Koko Prabu Mandura jimat kula donya prapting delahan. Sami wilujeng rawuhipun jeng Koko Prabu Baladewa wonten negara Ngamarta mriki duh Koko Prabu. Wit latalah. Nirbaya nirsangsaya awit panguwasaning Gusti ingkang akarya jagat. Lampahipun keng raka ing Mandura boten nyandung sambikala satunggal menapa. Kinanti karaharjan kinemulan keslametan Yayi Koko Prabu. Sakrawuh paduka jeng Koko Prabu kula ngaturaken pasegahan panakrami pambagi mugi kunjuk. Alah dalah inggih Yayi inggih. Dahat katedha kalingga murda sih panakraminipun Nyai Prabu Puntadewa ingkang rumentah dhateng pun Kakang ing Mandura. Kosok wangsulipun Yayi puja pangestawanipun pun Kakang Kewala mugi kunjuk wonten ngarsanipun Yayi Aji ing Ngamarta. Inggih Koko Prabu. Gorawalan anggen kula mundi kapetekaken wonten ing jaja rumeketing Wardaya miwah ana rah daging kayuwanan. Mboten langkung sumangga kula dherekaken lenggah ingkang prayogi duh Koko Prabu. Matur nuwun Yayi. Karaos boten kirang sekecok anggenipun keng Raka Mandura lelenggahan. Rama Panemban Begawan Durna sami karaharjan rawuhipun Kanjeng Rama Panemban Begawan Durna wonten ing negari Ngamarta mriki duh Rama Panemban. Mleguduk manyar-manyar sumolole sumorate hawla. Inggih. Anak Prabu ing Ngamarta anak Prabu Puntadewa. Niskala praptanipun pun bapak ing Sokalima bidhal saking griya Sokalima ngantos dumugi wonten ing negari Ngamarta. Tansah sinampuran kawilujengan boten nyandung rubeda satunggal menapa. Nuwun inggih kepareng kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk sahandhap pepada paduka Kanjeng Rama Panemban Durna. Nuwun inggih sampun kula tampi adamel bingah ing raosing penggalih bombong gambira marwata suta jroning nala. Boten langkung pangestunipun pun Bapa Kewala dipun tampi nggih anak Prabu Soda Dwija Kangka. Inggih sampun kula tampi kula pundi wonten ing pesundulan dados jimat paripih. Sumangga kula aturi lenggah kanthi prayogi Bapa. Nggih, sampun boten kirang sekecak anggenipun pun Bapa lelenggahan kok nggih. Paman Harya Sengguni kula wonten dawuh anak angger. Sami wilujeng sakrawuhipun dhateng Praja Ngamarta mriki nggih Paman. Inggih mboten nyandung alangan satunggal punapa kok nggih anak Prabu. Kula aturi lenggah ingkang prayogi mboten kirang sekecok anggenipun keng Paman ing kepatyan lelenggahan kok nggih. Saksampunipun jenak ingkang samya pinarak jenjem ingkang sami sumanggem kejawi saking menika duh Koko Prabu Baladewa. Andadosaken kagiat garagapan raosing manah kula. Nyuwun sewu, nyuwun pangapunten menawi wonten kekiranganipun gupuh lungguh suguh kang sarta aruh. Awit anggen paduka rawuh mboten paring cecala langkung rumiyin mila duh Koko Prabu. Mokal menawi mboten wonten babakan ingkang wigati kadidene winalik ingkang dados raos kula. Dene kawis tinggal sumengko pengawak bojro sigra kang mawa gita kang amengku gati. Paduka Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa rawuh wonten negari Ngamarta sarimbit kelawan Bapa Panemban Pandhita Durna sumawana Paman Patih Harya Sangguni. Kendhih kemrungsunging gale kesuk panataling kalbu. Daya-daya kula pun Puntadewa kepingin mangertos wigatosing perlu duh njeng Koko Prabu Baladewa. Premara reh manguswa umyong ambrengeng. Kadikaronaning kaswasih ring marga Hamalakung. Risang Ganta Mastrat maca lengleng lalu manguladi Surya mangrangsang waya Surya mangrangsang waya
Umyus amara wayanto Inggih Yayi Yayi Puntadewa mugi kawuningan kula bidal niki wau mboten bidal saking negari kula negari Mandura nanging kula bidal saking negari Ngastina mila kula sarimbit kalian Bapa Durna lan Paman Patih Harya Sengkuni. Lah apa to wigatine perlu kula sowan wonten negari Ngamarta inggih awit Prabu Baladewa ditangisi kelawan Ratu Ngastina nuwuh Yayi Prabu Duryudana. Yayi Duryudana sambat kalian kula. Awit menapa? Awit sakmangke negara Ngastina nedeng ketaman pagebluk Mayangkara larang sandang kelawan pangan ugi ketambahan kathahipun bencana alam ingkang hanimbrung dhateng negari Ngastina. Wiwit saking bumi horeg banyu segara ingkang mumbul ing daratan kang sarta gunung ingkang anyembur lahar. Sedaya kala wau mahanani mawut para kawula ingkang mapan wonten ing praja negara Ngastina. Mila Yayi sakmangke Yayi Duryudana sakurawane butuh bantuan saking paduka Yayi Puntadewa sak Pandhawane. Koko Prabu, pripun Yayi? Menawi babakan saking pagebluk kang sarta awising boga kelawan wastra niku mboten ngemungaken dhateng negari Ngastina kemawon. Ananging negari Ngamarta inggih sami nampi pacoban ingkang gegirisi kados mekaten Duka Prabu. Dados kahanan negara Ngastina sami kalian kahanan negara Ngamarta mriki Yayi lakar kados mekaten Duka Prabu. Pagebluk dereng saged sirep negara Ngamarta ketambahan wujudipun pacoban. Inggih menika negara Ngamarta sakmangke nembe kecalan gedhen-gedhen. Lho, sing ical napa Yayi Prabu? Ingkang ical nuwun inggih rayi kula panengah Pandhawa, satriya Madukara pun Janaka utawi Arjuna. Yayi Arjuna sampun tricandra utawi 3 wulan laminipun murca saking negari Ngamarta. Yayi Arjuna murca lakar kasinggihan Duka Prabu. Welah dalah, ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita. Mekaten Yayi. Sakmenika Yayi Duryudana nampi wangsit saking para dewa. Mbok menawi negara Ngastina saged pulih kadidene winyune yen to saged boyong wujudipun jimat jamus kalima sada. Yayi, paduka Yayi Puntadewa menika kondhang kaunang-unang kajara saindenging jagat raya. Nalendra sing sabare kliwat ukur. Turta ya duweni watak ora mentalan. Aja to mung bandane nyawane bakal diwenehake yen to pancen ana sing njaluk. Mila saking menika Duh Yayi, kula nyuwun mulunge ngati paduka Yayi Puntadewa. Mboten ketang sewulan, mboten ketang 2 wulan. Jimat jamus kalima sada badhe kula ampil wonten ing negara Ngastina. Minangka syarat pulih lan waluyaning kahanan negara Ngastina ingkang sakmangke nembe ketaman pagebluk Mayangkara. Inggih namung wonten asta paduka Yayi Prabu Puntadewa kanthi pancatan jimat jamus kalima sada kahanan negari Ngastina saged waluya jati temah nirmala Yayi Prabu. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun kung kanduhan rimang lir-lena tanpa kahanin lir-lena tanpa kanin yen tamtu lusa
yen tam tulus mengko sang Dyah Utama ing kono to wau lagi yo eco kang nedeng wawan pangandikan kasaru geger Paseban Jaba gegering Jawi labet pisowananira Petruk kantong bolong repepeh gawe cingak ingkang samya mulat lagi eco wawan sabda horeg kang sumewa gegering pasewakan kata samyana arka wonten dwirata mata ong Amit pasang Kalimantabe kula ingkang sowan sinuwun iku saknyatane gunjang seret Amit pasang Kalimantabe pisowanan kula sinabeta ing iladune dumawaing tawang towang sinuwun ing ngamarta nyuwun sewu sowan kula nglemah bengkah nyela-nyela ngabiyantara wonten ngarsa paduka sinuwun Prabu Puntadewa Petruk padha becik sak tekane kantong bolong ana negara Ngamarta inggih awit pangestu paduka sinuwun ing Ngamarta sowan kula winantu ing berkah kawilujengan ndara keparenga kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk wonten sinuwun Prabu Puntadewa iya Petruk wis ndak tampa ora liwat pangestuku tumuli tampanana inggih kula pundi mugi andadosaken jimating gesang kula sinuwun ing Mandura bekti kula katur sinuwun iya Petruk wis ndak tampa dikepenakne anggone padha lungguh Petruk inggih sinuwun ndara kula Njadipati bekti kula katur wah iya Petruk dikepenake anggone padha lungguh inggih ngestakaken dawuh Kang apa mbok ngaturke bekti inggih sinuwun Prabu Puntadewa sembah pangabekti kula mugi kunjuk iya Puntadewa si Bagong kang wis sowan ana ing negara Ngamarta
Pangestumu tak tampani tumuli pangestuku tampanono Bagong. Nggih, kula tampi. Ayo, bose Jodipati, bose Jodipati. Dara Jodipati sembah pangabekti kula kunjuk. Wong edan Bagong ya tak tampa. Pangestuku tumuli tampanono Bagong. Nggih, kula tampi. Kula pundhing mestaka lumunturing dada mugi-mugi saged ngicali penyakit mengi. Nah. Ki, ngurimu ki ora mbok bekteni. Sapa? Mburimu ki lah. Sapa? Sinuwun Mandura Prabu Baladewa ya Prabu Balarama. Tah, eman-eman cangkemku nek omong, Nduk. Kok iso eman-eman cangkemmu nek omongi piye to? Aku wis niteni angger nonton wayang. Angger nonton wayang. Nitenimu piye, Gong? Angger jejer negara Ngamarta ana Prabu Puntadewa. Siji kok ana Baladewa, loro ana Durna, telu ana Sengkuni. Iki mengko cekak cukupe bakale calone arep geger. Wis ta, titenono. Aku kulino nonton wayang kok, Truk. Ngono. Totoan piye? Totoan bojo apa piye? Ora sudi bojomu bokonge gedhe sisih ngono kok. Arep totoan bojo. Ayo. Ora ngaturke bekti ndak wis arepe ndang kowe matura apa wigatimu? Wigatimu ana ing negara Ngamarta kene kowe diperintah Bapak Semar. Nggih. Sinuwun Prabu Puntadewa Petruk kantong bolong kepiye? Nggih, cekak aos kemawon nggih. Bares mawon blaka suta blak utang terus terang. Nek lamake wong aluhur Petruk niki dinuta ning gandeng sing ngutus kula niku mung sak Bapak Semar. Kula cekap dikengken kalian Bapak. Kowe dikongkon apa karo Kakang Semar Badranaya Petruk? Ngaten nggih sinuwun. Kula wawenjing ditimbali Bapak Truk rene ya. Ana apa to, Pak? Kula ngaten. Bapak ngendika, kowe dina iki tak kongkon mara ning negara Ngamarta matura ning Sinuwun Puntadewa. Mbok menawa Bapak arepe nyilih wujude jimat jamus Kalimasada. Kula kaget, kula nyauri. Kok ndadak nyilih jimat jamus Kalimasada niku arep didamel napa to, Pak? Ngene, Truk, Bapak mangsuli. Bapak ngendika, jimat Kalimasada arep tak nggo sarana kinarya bapakmu iki bakale bangun wujude kayangan. Kula kaget. Ayo aku gumun karo Semar. Ayo. Monggo sesuk arep nggo jagake mangan arep duit kondi. Heeh. Kok arep bangun kayangane kira-kira bandane company apa piye, Truk? Ayo. Wong sesuk iki lho arep ngopo mangan apa lawuh apa iki bingung. Wis kowe iki meneng aja ngundat-ngundat perkara bangun kayangan. Saiki tugas dhewe nyilih jimat jamus Kalimasada. Kowe tak deplok sirahmu lho kowe kakean omong. Heeh. Ngaten nggih Sinuwun. Piye Petruk kantong bolong? Kula lajeng tanglet kalian Bapak. Bangun kayangan ki maknane piye to, Pak? Bapak semaur, wis ora susah kakean takon, ya. Saiki enggal budhal marang negara Ngamarta ngejako adimu Bagong. Kula siap, Pak, kula ngaten. Mila sinuwun, kula sowan wonten ing negari Ngamarta. Sowan ngabiyantara paduka Sinuwun Prabu Puntadewa mboten sanes nyuwun mulunging penggalih jengandika. Mboten ketang sagebyaring caleret. Kula badhe ngampil wujudipun jimat jamus Kalimasada minangka dados sarana Bapak Semar anggenipun gadah gegayuhan duweni cita-cita badhe bangun kayangan. Biang saterek Petruk padhemur ini. Wes. Yalah. Sumangkah anggrus-rus umbar lindu bumi kunjing kumaludu guntur ketuk umop kang jalani Mas Petruk, piye Gong? Aku meling aku wanti-wanti ya Mas Petruk. Kowe meling apa karo Masmu Petruk? Nek iki engko sida gegeran tenan aku meling aku manti-wanti. Wanti-wanti apa? Nek sida gegeran tenan patih mburi dhewe sing jenenge Sengkuni ku sing jotos ndase ben aku. Ngono. Heeh. Aku wis wegel dendam kesumat karo patih siji kuwi. Patih bejijat provokator umat. Angger ora dusun, ora desa, ora kecamatan, ora kabupaten kok enek geger mesti sing digoleki endi to Sengkunine ngono.
Ngono ya kok. Mulai ndak enek ning omah kok nggambar kok. Nyentele gambare Sengkuni iki ndak enek. Ora enek nek Bapak Semar enek majang gambare Ndara Bima ana. Majang dapure Sengkuni nggih apa? Raine kaya tikus piti ngono kok. Sabar dong sabar. Innallaha ma'asabirin. Heeh. Wong sabar kekasih Gusti. Gusti benawa? Gusti Allah. Oh, Gusti benawa. Kalau mangsaku ya. Petruk, wonten dawuh sinuwun. Sumurupa tekamu mapan ana negara Ngamarta kene madha karep karo kekarepaning Prabu Baladewa. Lho, maksude madha karep niku maknane kados pundi sinuwun? Kawruhanana. Tekaku mapan ana Ngamarta kene ya bakal nyilih wujude jimat jamus Kalimasada. Kinarya usada negara Ngastina kang samengko lagi ketaman pageblok Mayangkara. Mula kowe aja madan-madani kekarepan nata Mandura Prabu Baladewa sing nembung luwih dhisik ki aku Maragage kowe saiki mulya. Omonga karo bapakmu Semar yen jimat jamus Kalimasada wis disilih dhisik lawan Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Kowe duwe dhuwit gawe mulih apa ora? Yen ora duwe dhuwit tak sangoni kowe gek ndang mulya. Aku sepet nyawang raimu. Bahaya. Lha dirupak-rupake lho, Nduk. Kok nggur meneng ae. Aku sabar kok, Kong. Ngaten sinuwun, ngaten nyuwun sewu. Sowan kula mriki mboten wonten niat madha karep kalian kekarepan paduka. Niat kula murni diutus kalih Bapak Semar supados ngampil wujudipun jimat jamus Kalimasada wonten ngarsanipun sinuwun Puntadewa. Lho, aku ya dikongkon Yayi Duryudana. Lah arek ngoten pangkate sampeyan kalih kula niku padha. Bengi niki pangkate Baladewa karo pangkate Petruk niku padha. Pangkate padha-padha kongkonan. Lah terus sampeyan nek badhe ngusir kula niku mboten berhak. Wong padha-padha kongkonane, wong padha-padha tamune, wong padha-padha daya ngombe wedang sak gelase lho. Sing duwe omah wae ora ngusir, sampeyan lancang arep ngusir Petruk lho. Petruk, jimat jamus Kalimasada kuwi mung siji. Bakale disilihke ning aku dudu dapurmu. Lho mengki riyen. Upamane sidane disilihke teng kula sampeyan ya ora ngerti. Karo dene kula ngabdi dhateng Sinuwun Puntadewa niku pun dangu lho. Arep dikaya ngapa lan kepiye? Pandhawa niku mboten saged nglalekke perjuangane wong-wong cilik. Contone Petruk kalih Bagong niki. Prabu Puntadewa sak pendhawane niku iso duweni derajat kang sarta pangkat, iso dadi pejabat. Ya mergo didukung karo wong cilik. Tur Pandhawa ora tau lali karo wong cilik. Niku pemimpin jos, niku pemimpin sing hebat. Beda karo pemimpin sing elek. Sadurunge nyalon gayane nyedhaki wong cilik, nyumbang kono, nyumbang kene. Bareng wis dadi pemimpin, lali karo wong cilik. Bareng nyalokne ora dadi sumbangane dijaluk meneh. Tambahi terus, tambahi piye? Matamu picek ngono lho. Aja rusuh kowe iki. Ki Sinuwun Mandura Prabu Baladewa kok micek-micekne kok. Sabar. Sampeyan Prabu Baladewa niku dadi pejabat mergo dipercaya karo wong cilik, ngoten? Mula aja nyepelekke karo wong cilik, ngoten? Ambak Petruk niku wong cilik, Petruk ora tau nglanggar hukum. Petruk tetep taat karo aturan negara. Buktine Petruk ya gelem bayar pajak, gitu. Petruk isih gelem bayar pajak. Lah pajeke rakyat niku nggih ndamel bayari pejabat, didamel bayari wong-wong modele kaya sampeyan niku. Sampeyan niku iso urip kecah bondo tumpakan sing maneka warna niku duwite wong cilik, duwite rakyat. Aja semenang-menang, aja kemaki, aja kecilikan iket gegeden sirah. Niku lho sinuwun putra sedaya niku kari ngenteni keputusane Sinuwun Prabu Puntadewa. Upama Sinuwun Puntadewa sidane nyilihke jimat Kalimasada teng jenengan, kula tak singalah, Petruk tak singalah mboten napa-napa. Ning upamiya jimat Kalimasada disilihke teng Petruk, sampeyan ya kudu nglenggono. Sampeyan ya kudu ikhlas. Ngoten ora kena kok egois niku mboten kena. Aduh, hawane kok saya sumuk. Ning ndi Kakang? Tak metu dhisik udut-udut sik. Rokokan sik ning jero asih ra iso ngrokok. Ya wis padumu wedi ae rek. Wedi karo Petruk karo Bagong. Petruk, dalem. Ora iso, kowe kudu minggat tekan negara Ngamarta kene. Lho, mboten murun. Wong sing duwe omah ora mbebeki, ora ngusir Petruk kok jenengan kok minggat-minggatke Petruk. Kepeksane mara cekak cukupe Petruk kantong blok wani karo Prabu Baladewa. Lho, kepeksane kula nggih wani.
Kepaksane Petruk nggih wantun. Arep digaya ngapa lan kepiye laire dhisik Petruk timbang Baladewa. Sampeyan jamane isih cilik sing momong kula lho. Sing ngedusi kula. Bareng saiki dadi wong kondang yo masalah. Kok iso seneng-seneng kalih kula niku lho. Tegese kowe wani karo Prabu Baladewa. Lho, ilang wedine kari wanine. Lho, nek kono metu njaba, nyapa tok ning njaba tok ning jero e penak kowe tok ning njaba lha. Nyapa lho, rugi nek bayar. Ora sikut dasmu lho. Masuk metu nek karo gegeran lanang padha lanang. Alah kesuwen Prabu sikat. Tuh. Etan. Tuh. Wah. Amit padahal masih lan sinun. Atur-tur miturut ana sumarah mring Gusti dene sidi mimangupama panindak ing praja adil bejo dadi bandara Rina repan mring pro abdi Wijasena kahanan ora mendho nanging malah sangsaya andodra Yayi aja wasumelang rasamu barep kakangku Purba Wasesa pasrahna marang aku Werkudara kang bakal jumangkah kang sarta kumrembyah misah ing antarane Kakang Baladewa lan Petruk kanthong bolong. Iya Yayi, aja ninggal kawaspadan, pun Kakang bakal manjing ana sanggar pamujan. Meminta marang Nurbuating Gusti baya sapa kang pantes diampili wujude jimat jamus kalima sada. Iya mbarep kakangku ngestokake dawuh Yayina kula lan Sadewa. Kula wonten dawuh Kakang Mas, kula wonten dawuh Kakang Mas. Muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih Yodi. Bubarna kang padha nggantung sebo. Pun Kakang arsa tumuli kundur hangedaton nuninggih dhateng sendika mangestokaken dawuh. Sabet biar katalika mau wis paripurna pangandikane Sang Buminata Prabu Puntadewa Yasudha Dwija Kangka Gya Jengkar arsa kundur hangedaton bawane Sang Nalendra datan singlar saking Ubaya.
tresnani. Anakku sing setinik-tinik nduk anakku Limbu. Ana dawuhmu apa yung nimbali karo anakmu aku Limbu? Leren ora ketanggur sawetara ya, Nok. Ngono ya, Mak. Ngaturake apa to wigatine aku karo anakku Limbu tinimbalan sowan. Nggih. Nanging sing angka sepisan ya kuwi ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake. Iya. Kejaba mung ucapan dan ungkapan rasa syukur. Rasa puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti ingkang murben dumadi. Tuhan yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala yuwang widiwasa. Ngono ya, Mak. Iya. Ingkang wis manimbarake keberkahan kang sarta kenikmatan marang aku kang sarta anakku Limbuk saengga bengi iki. Iya. Saengga bengi iki aku karo anakku Limbuk bisa manunggal kang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki sing banget gayeng tur regeng. Iya ya, Mak. Iya. Angka sepisan ngucapake lan ngungkapake rasa puja lan puji syukur kang jero kunjuk marang Gusti kang murbeng dumadi. Lah sak banjure angka loro janjane bengi iki mengeti utawa dalam rangkaian acara apa, Mak? Iki ngene ya, Nok. Adicarane bengi iki ya kuwi anggone para warga masyarakat. Iya. Para warga masyarakat ingkang lenggah mapan ana ing Dusun Sambi Kerep, Desa Sumber Kepuh, Kecamatan Tanjung Anom, Kadipaten Nganjuk. Iya. Anggone kagungan kersa ya kuwi nyukuri nikmating pangeran kang wis dilimbarake, kang wis diparingake marang warga masyarakat warga Gung ing Dusun Sambi Kerep dengan rangkaian benang merah ya kuwi bersih dusun. Oh, acarane bersih dusun. Utawa nyadranan ana sing ngarani sedekah bumi. Inggih, iki dadi sing duwe gawe sing kagungan kersa para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Dusun Sambi Kerep ya, Mak. Iki acarane para warga masyarakat Dusun Sambi Kerep, Desa Sumber Kepuh, Kecamatan Tanjung Anom. Mula aku karo kowe wis sak pase, wis sak trepe, wis sak wajibe. Nggih. Ngaturake panuwun kang tanpa pepindhan, terima kasih yang sangat banyak. Oh ngono ya, Mak. Rasa panuwun ki aja nganti lali. Iya. Kunjuk marang sapa wae ingkang mandhegani mapan wonten ing Dusun Sambi Kerep. Ngono. Nuwun inggih punika pepunden kula Bapak Bayan, Bapak Sugeng Haryanto. Ngono. Kang sarta mau sing wis paring dawuh sambutan Ketua RW 7 Haji Harmanto Dusun Sambi Kerep. Sumrambahe para panitia ya sing ikut andil lumadining terlaksananya pagelaran wayang kulit pada malam hari ini. Ngono ya, Mak. Aja lali, Nok. Aja lali. Ya kuwi kanca-kanca Karang Taruna. Ngono. Jenenge kanca-kanca Karang Taruna Puji Lestari. Ngono. Sing dipandhegani yen ora kleru karo Mas Gunawan. Ngono. Iki dadi acara bersih dusun gelar kelir gantung gong bisa terlaksana awit saka guyub rukun gotong royong kerjasamane ing antaraning kanca-kanca dulur-dulur Karang Taruna Puji Lestari kang dipimpin kelawan dipandhegani dening Mas Gunawan kang sarta kerjasama kelawan para masyarakat Dusun Sambi Kerep ya, Mak. Mula aku bombong banget aku mau wis ketemu karo kanca-kanca perwakilan Karang Taruna mau sore. Iya. Adat lupiya adat saben ki kanca-kanca Karang Taruna ngenekke adicara elektron dangdut. Iya. Solawatan ning iki Malik Grembyang kanca-kanca Karang Taruna pengin wayangan. Ngono ya, Mak. Ganti rasa. Iya. Iya ya, Mak, ya ngestokke dawuh. Tegese bersyukuri awake dhewe sebagai pelaku seni, wayang ora bakal punah, budaya ora bakal entek dipangan dening jaman ketitik
para nom-noman kanca-kanca sedulur Karang Taruna isih nresnani kelawan budayane utamane nresnani marang wayang kulit kang minangka dadi budayane asli nggone wong Nuswantara. Pancen kaya mangkono kok, Nok. Iki sing jenenge nguri-uri kang sarta ngurip-ngurip seni tradisi ya kaya bengi iki. Ngono. Heeh. Nguri-nguri kang sarta ngurip-urip. Iya, Apa beda-beda, Nok? Bedane nek nguri-nguri iki nggur seneng tok. Nguri-nguri seneng tok. Ning nek ngurip-urip kuwi gelem nanggap. Ngono. Lah iki lho, angel iki nanggape iki lho. Oh iya. Nek nggur seneng ngono akeh tunggale, seneng mayang, seneng campur sari, seneng jaranan dan lain sebagainya. Ning sing ngurip-urip iki sing angel. Oh iya. Menyelenggarakan utawa nanggap ngenekke acara. Pancen bener kaya mangkono. Iya. Iya Mak, iya ngestokake dawuh. Ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan, kanca-kanca dan seluruh para warga masyarakat. Aja nganti lali seluruh para warga masyarakat kang lenggah ana ing dusun ya kuwi Sambi Kerep Desa Sumber Kepuh. Iya, kang wis maringi kapercayan kapitadosan dene kula Dalang Akbar sak kanca Sanggar Seni Astabrata ingkang nampi kapercayan ketiban sampur inen dalu niki paring panglipur supados memberikan hiburan wayang kulit ana ing adicara bersih dusun Sambi Kerep. Wah iya Mak, iya ngestokke dawuh. Muga-muga pertemuan ing antaraning awake dhewe sak kanca saka Sanggar Seni Astabrata kelawan para warga masyarakat pepunden ing laladan dusun Sambi Kerep ora mung mandeg taun iki nanging taun ngarep isih iso ketemu nyambung tali silaturahmi meneh, taun ngarep isih bisa nanggap wayang meneh, awake dhewe isih iso ketemu maneh karo para warga masyarakat dusun Sambi Kerep. Amin, Allahumma amin. Pancen sing disuwun kaya mangkono kok, Nok. Nggih ngestokake dawuh, Mak. Luar biasa, Nok. Iya. Antusias apresiasine para warga masyarakat tak acungi jempol. Nadyan awake dhewe lagi sepisan ji iki ketoke awake dhewe nyambung silaturahmi karo para warga masyarakat Sambi Kerep nanging antusias kang sarta apresiasine para warga masyarakat pepunden ing Sambi Kerep patut diacungi jempol dua. Ngono. Wiwit sore wis rame. Wiwit awake dhewe teka mudhun tekan gerobak wis dipapak karo ibu-ibu, Nok. Ngono. Wis dicegat karo ibu-ibu. Wong metu ka mobil kok malah dikageti. Lah metu ka mobil kok malah ngono. Lah iya, kuwi seneng kuwi tresna marang awake dhewe. Luar biasa kok, Nok. Iya, antusiase ibu-ibu. Ibu-ibu, mbak-mbak, perawan-perawan, yo Sambi Kerep luar biasa, no. Oh iya, ibu-ibu luar biasa. Wiwit aku munggah panggung jer ngrasani kok krungu dalange lho, no. Oh iya. Nek ngrasani iki lho dalange ya ampun manise. Ya upama tak dilat ngono piye ya. Dilate kuwi lho sing bebayani. Lah iya, padake wedang. Saking tresnane no. Iya. Sing baku awake dhewe ora bisa matur akeh-akeh, Sing baku mung njurung pandonga. Mendoakan para warga masyarakat ingkang lenggah mapan ana ing dusun Sambi Kerep anggone bengi iki kagungan kersa. Dongaku mbanyu mili, sok glogok mbanyu ngejun ngibarate. Iya. Muga-muga sak rampunge adicara bersih dusun dan seluruh rangkaian acara bersih dusun kang kagelar para warga masyarakat dusun Sambi Kerep. Iya. Dusun Sambi Kerep dadi dusun sing baldatun thayyibatun warapun gofur gemah ripah loh jinawi. Karta tata Raharja murah sandang kelawan pangan. Dusun Sambi Kerep Cina ketok ing kamul yanti nebena saka beka sengkala. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin.